Assalamualaikum. Halo guys, ketemu mana ambek aku dapur jajan Cirebon. Saiki aku kate gawe tengkleng kambing. Lah iki delokon ya gambare. Lah ya wis iki langsung cara membuatnya ya. Lah iki lho bahan-bahane ana daging kambing, terus serai, daun jeruk, daun salam, terus ana kecap manis, santene ana loro iki, santen cair ambek santen kental. Ku ana bumbu haluse engko screenshot ae wis ya ben aman awakmu lek ndelok ngono. Ya wis iki delokon sik, lek perlu di screenshot sik. Iki daging kambingnya sengaja tak bungkus sampai godhong daun pepaya. Lah iki fungsine ben empuk ya, ben empuk dagingnya. Lah iki bumbu-bumbune kok diblender kabeh. Dan daging kambing ku lek iso aja dicuci, sik mentai, langsung direbus ae. Ben rasane ku enggak perengus no. Iki dagingnya sing wis tak rebus, sing daging sing kumang lho, gak tak umbah, langsung tak rebus, fungsinya menghilangkan kotoran. Tapi lek mbok cuci dhisik, iku menimbulkan bau lebus alias prengus. Lah, iki bumbu sing mang wis tak blender kabeh. Lah, iku delon ya bumbu-bumbune lho, wis halus kan ke wajahku bumbune. Selanjutnya iki siapno wajane ambek minyak gorenge ya. Terus tumis bumbu iku sampai wangi alias harum. Lek kurang wangi ya kayak ono parfum. Lah, iku wis iku tips e. Tips gorowan padahal lah. Iki di gongso dhisik alias di apa ya? Digongso iku lek basaku ditumis ya. Diesek-esek ngono iku lho. Nah, iki sampai menimbulkan bau yang harum. Harum khas iku mang lah. Lah niku lho kan. Biasanya lek wis mambu wangi iku apa wis kuning kecoklatan ngono lho. Ku tandane sambune wangi. Lho, lah lek wis mari iki setelah bumbune iku wis wangi, wis harum, masukkan daun jeruk, daun salam, serai dan jahenya. Iki bumbu penunjang penambahan iku jenenge. Bumbu-bumbu yang saling melengkapi no. Nah, ini kan diaduk-aduk sih ya. Iki carane sing gampang iki cara membuat tengkleng kambing. Lek tuku lek gak musim kambing ya warang janan wis. Daging kambing piro saiki lek tuku ae. Nah, iki kan lho wis rada-rada coklat-coklat bahkan warna apa wis mulai ketok apa ya ketok koyo gosong tapi gak gosong sih iki. Lah iku mang. Lah iki rek terus daginge lebokno. Mang lek wis oh iya lek wis mari di rebus mang iku cucian meneh. Cucine wis ale wis gak apa-apa iku dicuci lah. Terus iki dicampur antara bumbu dengan daging yang sing wis di apa? Rebus mang. Dan lah iki tak kei tips meneh ya. Aku iki di pas pengenan iku pas Idul Adha bakar-bakar sate iku dikei tips ambek koncoku wong jamaah wong Arab iku. Lah lek daging kambing iku liyane gawe daun pepaya, awakmu iso ambek nanas rek. Nah, nanas iku fungsine melembekkan dan iku tak coba masyaallah iku. Aku nyate rasane empuk padahal daging seger lho. Biasanya kan rada alot atos sih omongna. Empuk iku dikei nanas iku. Nanas iso di blender, iso dipotong-potong kecil-kecil lah. Sip, lah iki ambek ngenteni iki rada apa? Nyampur iki deloken ya. Terus iki dimasukkan santen nih. Sing pertama iki santen encer. Fungsine iku iki kan sebenarnya gantine air ya. Lah sampai kok ngene iki duduk-duduk. Rada tak cepet-cepetno titik gak apa-apa ya. Toh hasilnya padha. Lah iki terus kaldu sapi. Nah, ya aku ya rada heran kok ono kaldu sapi wong sing dimasak kambing lah ya. Kudune kan kaldu kambing. Terus kecap manis mang dilebokno pisan. Ngerti enggak dilebokno? Dilebokno iku dimasukkan ngono, dicampur lah. Lho. Wis kan ketok enak ya. Iku biasa iki aku nemoni panganan kok ngene iki biasa lek ono kajatan. Ngerti kajatan apa ora? Ono undangan mantenan, ono undangan akikah apa ya? Mbuh ya iku lah. Ku
Lah iki sing wis dikeki kecap mang, dadi lek mang lek warnane rada-rada kuning, dikeki kecap dadi saiki rada coklat lho. Lah terus kayak ono santan yang kental. Ki santan kental iki fungsine ben gurih ngono lho. Gurih rasane ngono. Dan apa ya, mungkin juga menghilangkan bau-bau kadang kan sik mambu-mambu wedhus ya apa ngono wong sing alergi wedhus lak mambu dadi dikeki santen ngono. Iso meneh mbok engko lek kon pas mangan rek iku mbok kei jeruk nipis didik iku. Enak iku jan wis. Lah iki diaduk-aduk dhisik ya sampai mateng. Lah lho iki lho kan enak wis ngono. Engko rencane pengen gawe olahan-olahan apa meneh sakle pirang-pirang dina wingi aku gawe puding terus ya. Iki pengen nyoba masak apa meneh engko lek awakmu kepengin masak apa komeno ya. Engko tak masak apa ngono ya. Lah iki wis mateng. Lho, iku delon lho iku. Iku igahe kambing iku lho. Lho. Kewedhi ngono iku. Enak iku jan wis masyaallah. Wis lek wis ngono iku, lek wis mangan kok ngene iki ana sego panas, ana tengkleng kambing maroto lewat gak ero rek. Wis jarno, wis penting mangan dhisik sing enak lho. Ana apa? Apa iku kayak kikil ta apa iku sing lemake ngono iku lho, enak iku jan wis. Lah iki. Iki mang jenenge tengkleng kambing. Lah ya. Gampang kan gayone kan? Sing penting proses awalnya kudu bener. Lek proses awalnya wis salah, saat terusnya mambune prengus alias lebus. Ben rada manis ditambahi bawang goreng. Ki wis mantep wis. Lho delon ya. Lho iki dadine lho. Enak masyaallah. Gak kepingin arek awakmu rek. Wah, omamu cedhakno tak kei kon. Oh wis. Ya wis lah. Iki ya sekilas mang video-videone lah iki testimoni carane lho. Enak kan lho, kayak sego panas mau diguyur. Lah iki ditambahi apa iki jenenge kentang Mustafa. Enak kok kajatan wis. Wis lek gak ono kajatan gak mangan ngene aku rek. Lho ya daginge gede-gede no. Enak kan? Kok coba gawe rek ya. Wis. Ya wis ya rek ya, sakmene sik cukup sakmene videoku kali iki. Ojo lali klik subscribe, like and comment ya. Terima kasih wis ndelok videoku iki. Assalamualaikum.